suarane jan. Wah. Iki lho urip kok ngene-ngene wae to Pan rano kemajuan iki. Piye? Ana solusi ra? Solusi ana ra? Wis 17 tahun to. 17 tahun iki. Nek solusi ya ora duwe lho. Nek ameh tekan solusi ning Mas Vega ngono lho. Pakare ya. Vega sapa lho? Nah, Vega ya apa to? Ndelik wae ora tau ngetok kok angger dolani. Nanti to kae. Wah, ndak ron. Ra ketok ya. Ora ya. Ya wis lah, mending musikan. Gas yo. Gas. Gas. Request. Request apa? Apa iki? Doi. Apa iki? Satru. Gas yo. Gas. Aku rasa nyanyi, Cuk. Rambu to yo. Ora iso nyanyi aku. Tulung percaya nyoba kowe ngomong tulung ngono. Ngomong tulung ya aku ya iso lho. Ayo nyanyi. Oh, yo. Tulung percaya aku kan. Bos, aku ora salah nadane, Bos. Jadi piye ngono kuwi yo? Wah, jong yang kuwi yo, Bos. Wah, kan. Piye nek ngono? Ayo. Satru kowe nggerek satru ra iso to. Satru lagu ngene Mas Deni. Mas Deni. Gas. Yo, semangat iki aku. Ngene 45 aku. Ras yo. Oke. Tolong Bos. Sini Bos. Sini. Mundak mandi buat. Suara gue lho, Bos. Ane sinau. Yo, gas, yo. Jangan gas yo. Dulu. Ngene ora jane. Aku mangkel ngene ya. Rata lho. Baleni. Sangas yo. Yo. Sak kan ngene. Rata dina bali aku. Yo. Aku yo mulai aku. Vega. Sudah. Nanti. Takon-takon iki kepo banget iki ngene audit, Bang. Ora lengene duit. Niku. Ora lengene duit kok yo nek aku. Lho. Aku nek ndedit akeh yo. Nganu ora bakal ngekeki kowe. Weh kok ngono banget karo kanca. Yo. Oh iya sik. Aku meh takon solusine men sukses piye to? Oh, sukses. Solusi men sukses. Biasanya lah gue pinter loh nek mengsolusi. Ya betul sekali, Anda bertanya kepada orang yang tepat. Wes intinya apa toh? Takne solusi. Apa? Bayar tapi. Karo kanca dhewe dadak njaluk pemasukan lho. Yo kiki 2021. Ya ngerti, Tidak ada yang gratis, Bos. sing gratis. Contone kayak wong parkir 3.000. Sae 5.000. Belum malah genah 5.000. Alah, saiki kowe teko omongo solusine apa? Karepmu. Wis to intine rasa dipersulit. Ya Teko iki. intine ngomong. Ngomong solusine apa? Iya tak nei ning aku dene cuan. Heeh. Iki aku wis nggo duit Kesu aku engko nek ra bayar. Santai wae to. Ya, tak nei solusi. Piye? Tapi sukses. Heeh. Nek jenenge wong pengen sukses ya kudu duwe tujuan hidup to. Tujuan hidup. Saya bingung ya, Bos. Bingung. Ning Iya, nek iki usaha wis. Nah, wis Usaha apa? genah ayo apa? Mbuh. Lah, Usaha ya wis pokoke ndonga lan ngebadah ki wis. nah, kuwi kudu harus Umum. sepaket. Umum. Nah, genah. Sing anu berarti tujuan hidup ya. Heeh. Meh dadi apa? Nah, aku meh dadi apa sesuke sukses kan ora gur sukses tok tapi kan sukses kan
kowe dadi apa ngono lho sukses ki. Kuwi sing tak pikirke. Nah, ya kuwi kan harus ada usaha ngono lho. Ya wis dong. Nah, iya. Solusi apa ora guna banget ya. Tapi dipulang. Bayar. Mayu to we. Bayar. Ora. Solusi apa wong ngono dadak bayar. Bayar. Iya sik to tak dikoke duite lho. Wong kok Nendi mau duitku tiba apa ya? goleki wah. Ya. Tak ijan. Jan itu. Kene le golek ilmu anti asda sampai sama dong nanti mumet mah nyapu. Nggih, monggo Mas. Mas, lambene normal to? Oke normal to Mas, lah pripun? Lah ora ngomong lho Mas kenano. Ngomong ning kene lho Mas. Gak ero gak serawung apa piye apa iki lho. Ngapunten Mas, ra ketokmu. Semamar kok ya. Lah ora Mas kowe iki ngarit-ngarit ngono iki ya. Ora ndek sapi kok ngarit-ngarit nggongo apa? Bangno gabut nek Mas dundang-dundung turu, madang iseng turu. Lah mending ngarit to Mas entuk nganu, entuk keringet ora entuk anu. Apa? Tak lunga bae. Kak ngono Mas. Nyempet-nyempeti aku. Iya. Mas Dut sini loh. Ngopo? Dikon pulang karo ibu, dikon mak misike. Wah, aku rong ngelah kok. Dijangan ke sayur bening karo ibu. Yo. Aku tak bali sik. Nek Ramano jare ibu meh dipondokke. Aku manut tok iki. Lah kowe meh nendi? Aku meh tuku gula dikongkon ibu. Ya wis kana. Oke. Ditukokke ora ngapusi lho. Ora. Ana ropan to ning kene. Hooy. Kapan nang kene ora panas po? Ora ya wong nggone adem sejuk. Di sawang ya penak. Terus kurangane mesti siji, ora ono warunge. Terus ya malah apik. Ora marai boros ngono lho. Oh bener sih, kadang kekurangan bisa menguntungkan kita sendiri. Wah, masuk kuwi. Tapi nyapa ning ngene? Mau golek hiburan bang nang omah dolan HP terus. Wah, bener kuwi. Mending kowe ngiringi aku mbak nyanyi nggo ukulelemu itu. Wah, aku ora iso. Iki wae nggone Mas. Apa Mas? Kon bali buk lek wis kowe malah ngapusi aku iki to. Jare kon tuku gula. Aku golek hiburan ning kene Mas. Wis lek bali yo. Yo sik bentar. Sik ya pan aku tak bali sik ya. Yo oke dhisik no, dhisik. Sorry ya Oke, soalnya ra apa santai wae. Masku ngributi kon bali. Santai ra apa. Amene ndi ki? Nongki. Lah aku ki ameh ngampiri kowe malah wis ndene sik yo wis yo. Yo, guys yo. Nongki ki apa? Nongkrong dhisik. Yo, nongki nongkrong. Bede. Wis ngarit gabutmu to? Kok wis sik nganu urang ruru aku to. Ya wis iki kancaku. Iki kancamu iki. Heeh, kene lho, linggo kene. Lah, lho. Lalu kene linggo, laran. Ya wis. Ya. Injile ra apa-apa ya aku. Ini mboten apa-apa. Saya penting mboten Weh, gabut. Dut ki rene. Yo, pripun. Nani ora iki aku nyilih. Mboten Mas, mboten. Linggo-linggo ngene iki. Mas. Yo. Linggo. Dolan nyanyi lho. Aku ngerti lho iki. Linggo, saya linggo. Santai mau. Aku ra iso wis. Kata-kataku kowe. Langsung ya. Yo, Lagu apa? Disambung-sambungke ya. oke. Campuran. Main FYP. Bibi ya. Yo. Oh no, udah bye-bye nih dong. Sayonara sampai berjumpa. Sik, rapat. Oke. Imbangi. Rasa terus lo. Ngasih Pelan tapi pasti. awak dhewe ngasih aja ngasih krungu suarane awak dhewe. Dadi nyatu ae lho. Iya. Pelan tapi pasti bae, Bro. Sayonara sampai berjumpa Sayonara sampai berjumpa pulang. Buat apa susah itu tak ada gunanya. Buat apa
Betul.